ceritane tutup mas saya mas sampean mas apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe ya ampun nah kene lho Dril gurine iki lho gurine Siska lho wes kadang mati rasaku tutukan Gus wah diculne culi aku karo Agus gedeng aku kok Kang Mas rungokno tangisku pul pul resiko paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Raga Music asik sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku nganti wong liya apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang mati rasaku Mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku pasang rangge lintang ning angkasa kowe tega marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane
yen gawe loro atimu. Ayo goyang, goyang. Ayo yo. Cuake gitu. Jangan mas, tak nih ya. Nih. Oke. Iya. Sesek ning jero dodo. Cekop Pancen lara arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusin rasa tresnomu. Isap tenane takdirku sing jawabke siramu Ya, Mas. iso ati beda ambe. Wis kadung ati rasaku kang mesem ngono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Hari basan rangge lintang ning angkasa kowe gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepuran yen gawe loro atiku sepurane yen gawe loro atimu. Sudah, jadi ditekne. Ya, terima kasih. Jan Mas luman tenan kok heran aku. Engko munggahne ya, Mas. Aja mantuk sik ya, Mas. Aja mantuk sik ning ngono ae. Heeh. Cek tak pengen mantuk Mas e. Dene kene ya. Lagi, apa? Terima kasih. Oke, terima kasih ngaturaken matur sembah nuwun diangkat Mas Soni atas kehadirannya, atas gabungannya bareng Rogo Music malam hari ini. Dan nantinya saya untuk menemani dari segenap tamu dengan yang malam hari ini sudah hadir, ngaturaken matur sembah nuwun banget atas kehadiran panjenengan semuanya untuk memberikan doa restunya dari putri keluarga besar beliau Bapak Soekarti Tuwin Bunda Soekarsi sekeluarga, dan semoga atas doa restu panjenengan malam hari ini menjadi pernikahan yang pertama juga yang terakhir, dan juga membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin, dan juga cepat karunia ibu hati yang soleh dan solehah